Kula nu nate nerangno ngeten, di antara ngaji saya, ini kula tahadus fi nikmat. Ada santri saya ijazahi doanya Rasulullah, Allahumma ighfirli jahli wa israfi wa khata'i wa amdi. Wa kulla dzalika indi. Ya Allah, saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kebetulan santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ihya, bisa baca Fathul Mu'in, dia ya sudah alumni, sudah jadi orang kaya dia. Ya aneh dia, jadi wong sugih tapi sering ngaji sama saya. Ya nak rono wis sowan nggo mobil, nggo kitab terus. Terus saya ingin ngaji ya ngaji. Nah itu kowe roh manane bodoh, bodoh ya kowe. Kok saged Gus kula mun ngaji sama kitab si bodoh. Bodoh itu begini contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, maca kitab, maca Fathul Mu'in cara pondok. Alim, searane alim, ya jenggoten wis anut sunah Rasul. Omongane ya hati-hati, gayane gaya wong alim lah. Kaya wis ngene iki lah gayane. Diluk omongan tertata terus ambek wong sawangane ki napa sopan. Wis apik lah cara lahir apik. Ruhin beling, maca Mu'in yo ora iso. Nak mangan akeh bar ngorok. Wes bar iku angop, pokoke ngono lah. Pokoke gak jelas ngono. Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Ruhin gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nak ning Yogyakarta kompetisinya nggak kuat, dia pinginnya dagangan yang Papua. Paham ya? Betul, dia ke Papua. Badul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid. Karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh kan. Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter. Yaitu iso nyebar Islam ning Papua. Mustafa sing ditakdir pinter tapi bakatane wis selera wis nafsu, ambisi dadi ketua organisasi. Terus kalau semua ulama itu sepakat 10 itu ada 3. Sing apike Ramadan niku teng akhir, nak apike Dzulhijjah teng awal. Wal fajri wal layalin napa asyr niku binisbat ning Dzulhijjah niku awal. Berarti 1 sampai 10 napa Dzulhijjah. Nak binisbat teng Ramadan niku 20 sampai napa 30. Sing ketika saya ratakan dani mana bingung. Soale ngono sik. Senengane kok ilmune akeh ora jelas. Tak warai ngaji tasbih. Jadi kalau niku akhir-akhir iki sering usul, sing jelas niku sampean ben ngerti napa aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala sing musalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados ngeten nggih, dados Nabi Nuh nggih anak kathah, sing beling jenenge Kan'an masyhur, sing ra beling nggih kathah. Nabi-nabi nggih gak ada rata-rata gak ada turunan kathah. Niku riyen zaman nabi-nabi niku wasiat yen namung kan maca tasbih kan maca la ilaha illallah kan ngerti maksudnya. Kan ngerti. Lah ngerti iku nak isane dibantu ulama nggih dibantu. Kados kula ngertine nggih keng guru-guru kula, keng keluarga kula ngantos dugi Rasulullah. Nggih boten jumlahe. Sakniki mawon cok era goblok iki apa sithik iku jumlahe, maca jumlahe sakmene. Iki kula terangno nggih. Dados niki kitab sing kula waca niki Syarah Ihya, dados niki kitab Ithaf Sadat Al-Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin. Ihya niku rata-rata dicetak 4 juz. 4 juz pun kakuati. 4 juz niku sampean khatam wis alime pol. Lah 4 juz kok disarai sampean. Sarai 14 juz pinten. Ngoten niku tak sinaoni sen, nanti mau di murid kuwe kok. Wah, cara ora ikhlas tak pol rugine. Kitab 14 juz tak sinaoni. Eling kula maksudnya eling bakasane eling. Ya ora kok apal mboten eling, pancen kula niku tak sinaoni tenan. Nggih tak sinaoni tenan nggih, tenanan kula. Kula nate dijajahi bapak ngeten, wae sampean kudu anut kula, sampai kowe alim koyo aku lagi oleh nentang. Nek urung sanut sik. Sampai nek padha alime nembe akal napa nentang. Kula ring didhawuhi bapak ngeten sing sering didhawuhi. Hak urip iku pokoke anut. Dadi kowe nak ngaji Gusti kula niat kados niate kekasih-kekasih jenengan. Lah kok Syekh Abdul Qadir dhewe iku ya ora pati iso, isane iku ya mergo anut Kanjeng Nabi. Kabeh ulama iku pikirane ya ngrasa ora iso. Isane iku anut sinten? Kanjeng Nabi. Ketika bapak wafat dan kula sakniki wis ngalami macam-macam. Wis ngalami macam-macam. Sahabat yo duwe, utang yo duwe, masalah yo duwe. Prestasi kathah. Ora koyo Rugen dene masalah tok ora apik. Ngono iku gak sehat, urip ngono mboten napa sehat. Dadi wong yo ngitung kasuse tapi yo ngitung napa prestasine. Kula yo duwe sahabat, sen yo duwe kasus, tapi prestasiku jauh lebih banyak. Susah lah cara dihisab niku napa? Susah. Lah nggih to, misale kula niku hadis apal ribuan terus didosa sithik ora sak uprit ngoten to. Lah nek sampeyan nu hadis ora apal arba'in nawiyah lam yajri. Terus didosa. Kemudian digo pidato untuk dua malah. Ilmu sithik kok tak entuk duwe. Mau sing ilmune akeh ra pati entuk kok. Salah dosa. Malah napa? Dosa tok lah ilmune sithik kok tak entuk sing ilmune akeh ra pati. Tapi sing alim kudu sadar iku jembare rahmati Allah. Dadi ora usah gelo nemen-nemen iku bukti jembare rahmati. Artinya ngeten. Nak sampean maca hadis atau maca dawuh ulama, iku sampean di pikiran kaya pikirane ulama. Minimal ngoten. Kula baleni malih ben sampean para pangeran. Kowe nak sering maca kitab, utawa nak iso maca tak bantu tak wacakno, tak maklari pun kula dugi mediasi. Gak usah bayar mun kula ikhlas. Kula kok sembuh swarga kok. Nak kowe sering maca kitab sing didhawuhna Rasulullah utawa ulama utawa sahabat. Berarti kowe cara pandang sing kaya ulama. Misale nyebut nabi keduren ya ulama. Sehingga mindset Anda, pikiran Anda, rasa Anda ini rasa ulama. Kula nek termasuk wong alim niku tiap sinau niku ngakoni nek ulama iku pancen benten mbek wong biasa niku benten. Kados kula akhir-akhir niki mun sekitar 10 tahun terakhir. Kula niku sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Niku kitab buyut-buyut kula. Kula untuk wasiat ing buyut-buyut kula, kula gadah. Niku carane seneng pangeran kula nggih tambah karena itu tadi baca cara senengnya wali-wali dulu. Ini nanti saya jelaskan menyangkut baca tasbih, nanti sama dengan perasaannya ulama. Abu Yazid Al-Bustami nak wiridan mboten selalu bilang subhanallah mboten. Nak wiridan ngeten sing dadekno dekne wusul ning Allah. Ya Allah, mal ajabu to mal ujbu sami iki. Laisal ajabu hubbi wa innamal ajabu hubbuka. Ana abdun faqirun dalilun muhtajun ilaika. Jadi nak kula nyembah jenengan iku wajar. Saya ini kan butuh jenengan. Makanya saya sujud pada jenengan itu wajar, kula butuh jenengan. Orang itu kalau butuh makan itu kan nurut mbek majikane, karena digaji, kon ngepel ya gelem, kon nyapu ya gelem karena butuh. Karena napa? Butuh. Jadi saya sujud jenengan itu normal banget, sujud ning jenengan normal banget. Sing aneh kuwi jenengan, kok ngekeki kula alasane napa jenengan ra butuh kula. Sehingga dengan perasaan ini kita ibadah kayak apa ekstrimnya, kayak apa banyaknya itu kamu akan menyepelekan atau tidak ujub dengan ibadah ini. Karena kamu merasa normal, karena Anda butuh. Dan Allah ngasih kita sekecil apapun itu hebat, karena Allah tidak butuh. Ya contohnya di kehidupan nyata. Sampai jalan-jalan di Jakarta, ketemu orang yang nggak kenal Anda, tidak butuh Anda. Lalu orang ini sekedar menunjukkan alamat yang Anda cari. Anda matur nuwun agak barbar. Perkara niku wong kok apike ngono. Aku diterno, digonjakno tok alamat yang saya tuju. Karena orang itu ndak butuh. Lah Allah ora butuh menungso, tapi tetap mengasih rezeki, mengasih apa saja. Sehingga dengan perasaan ini mahabbah kita sama Allah itu naik total. Mergo ngerti. Gusti, kula nyembah jenengan iku wajar, normal. Pancen kula butuh jenengan. Sing boten normal, sing di atas kenormalan, sing enggak terkirakan maksudnya. Niku jenengan kok ngekeki kula alasane napa? Jenengan ra butuh kok ngekeki kula. Umpama jenengan ra ngekeki ya ora masalah kan bagi Anda, bagi kok wong ndak napa? Jadi tasbihnya sinten Abu Yazid napa? Sehingga dia bisa usul. Bisa usul karena cara berpikir benar. Nah kita kan boten. Nyembah pangeran bariku maca donga sakmene duha terus jebule rezeki tetep gak oke. Wah, mulai nyoal. Katanya Gusti. Namun maca waqiah itu udah akan miskin. Ini sudah waqiah terus kok tetap miskin. Wah, itu malah nek malaikat terus sampean malah. Tambah suwe tambah nek. Perkara ini piye? Apa hubungan rezeki mbek surat apa? Waqiah. Pemene macam niat golek rezeki. Pikirane malaikat oh iki agak kependok rezeki ra maca napa? Waqiah. Berarti dekne golek dhuwit ora golek waqiah. Ora dari hikam ora kena azab wis apik wong ngono kuwi ora. Kok kepen sugih kelas ora kena azab wis. Ora kena azab wis napa apik. Iki kula critani pikirane ulama. Sehingga Rasulullah nak ngajari Sayyidah Aisyah niku ngeten. Kowe njaluk kan rawan salah, nerangno pangeran ya rawan salah. Jadi Aisyah iku diwari Kanjeng Nabi, "Inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa nabiyuka Muhammad." Semane kula njaluk jenengan Gusti, persis seperti sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Wa asta'idzu bika mimma sta'adza minhu habibuka nabiyuka Muhammad. Kula nyuwun bawreksa jenengan apa yang nabi jenengan minta bawreksa. Pun ngoten mawon. Karena kalau kita menjelaskan Tuhan, jangan-jangan salah. Jangan-jangan apa? Nggih, senajan to cerita tentang hikam niku hanya satu cerita, tapi ini pancen contoh paling luar biasa. Masyhur kan hikam mencontohkan itu. Ada seorang wali, wali amatir tentu, wali amatir senenge pangeran tenan. Tapi saking miskinnya dia ku tiap butuh mangan iku kudu kerja manol di pasar. Jadi hamal itu manol terusan. Bariku untuk sego rong piring, sak piring digo mangan bariku salat. Tengger entuk sak manganan salat. Sesuk ndonga Gusti, jenengan nak ngertos kula niku hobi salat, hobi ibadah. Iki gara-gara kiri, kula niku kedah kerja manol. Jenengan kan bisa ngasih rezeki saya tanpa kerja. Walhasil memang disembadani. Ada satu peristiwa dia itu dituduh nyolong. Walhasil intinya terus dipenjara. Penjara itu untuk ransuman, untuk ransuman. Mergo dhewe iku rezeki sing tanpa apa? Protes dhewe. Gusti, kenapa jadi LP, Mas? Abe pangeran dijawab kan kamu nyari rezeki yang tidak kerja iki. Mungkin dia ketur salah penjelasan. Tapi itu nyata di hikam. Jadi ya kan dia njuk kerja sing njuk rezeki sing tanpa napa? Kerja. Kula niku rada kecelakaan nerangno niku. Nggih kecelakaan tenan. Artinya kecelakaan itu saya nerangkan itu memang di hikam ada betul cerita itu ada betul. Rata-rata murid itu lebih kreatif dibanding gurunya kalau masalah ngawur gitu. Kalau itu sekarang itu ya saya tidak tahu kalau dunia internet Facebook tidak tahu saya. Sekarang itu rame guyonan itu tadi. Jadi kalau orang itu ingin kaya gitu. Gusti kalau nuku pengen kipas-kipas no untuk duit ditegur dari bakul sate. Saya tidak tahu itu sampai ada buku gitu ya, kreatifnya gitu. Dari alasannya ini materinya saya tarikan dari makalah jenengan cangkem. Nah, dari sate protes. Gusti saya itu maksud saya ndak ini Gusti. Saya ingin jadi orang bisa ngatur orang-orang kaya. Dene pikirannya itu wong iso ngatur wong sugih kuwi hebat. Jebule malah jadi tukang parkir. Itu kan orang bawa Alphard, bawa apa kan diatur. Wes tukang al. Terakhir dekne protes, Gusti pun ngatur wong sugih yo enak. Saya ingin disekelilingi wanita-wanita cantik. Terakhir dongane ditegur sama bakul sayur. Mergo bakul sayur tiap ning perumahan nek disekelilingi. Mulane saiki kudu ngrubah. Dongaku iku bahaya iki mulane. Wah, berarti wah saya itu nggak ngerti itu kalau sampai terjadi seliar itu saya tidak tahu. Nah, itu murid lebih pintar dibanding gurune gitu. Padahal kalau di hikam tadi memang ada cerita itu tadi salah dungo. Nah kemarin mulai tanggal 1 Dzulhijjah gitu, tadi walayalin nopo asyr. Itu saya ngaji terus. Ya biasanya yang pun ngaji cuma rontok nopo dosennya ditambah karena baik giling-gilingan. Kalau ren dijajahi bapak, dijajahi guru-guru kula. Pokoknya tanggal sing cara Allah istimewa, kowe iku giling-gilingan. Sing biasane sedekah 1000 dadi 2000. Biasanya 1 juta, 1,2 juta. Soalnya giling-gilingan ono bedane. Paham kan ya? Biasanya sholat qobliyah ya qobliyah. Biasanya nggak mau bojo ya suwayang mesra. Paham kan ya? Nah iso, nah iso dipaksa. Lah nganti mesra dipaksa ya ono sebabe, paham kan? Senais menarik banget ya ora usah dipaksa ya wis mesra. Wae gue iling-ilingan. Nah, kula nu nate nerangno ngeten, di antara ngaji saya, ini kula tahadus nikmat. Ada santri saya ijazahi doanya Rasulullah, "Allahumma ighfirli jahli wa israfi wa khata'i wa amdi. Wa kulla dzalika indi." Ya Allah, saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kebetulan santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ihya, bisa baca Fathul Mu'in, dia ya sudah alumni, sudah jadi orang kaya dia. Ya aneh dia, jadi wong sugih sering ngaji sama saya. Ya nak rono wis sowan nggowo mobil, nggowo kitab terus. Terus saya ingin ngaji ya ngaji. Nah itu kowe roh maknane bodoh, bodoh ya kowe. Kok saged, Gus? Kula mau ngaji sama kitab di bodoh. Bodoh itu begini, contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, iso maca kitab, iso maca kitab, iso maca Fathul Mu'in lah cara pondok. Alim, sarane alim, ya jenggoten, wis anut sunah Rasul. Omongane ya hati-hati, gayane gaya wong alim lah. Kaya wis ngene iki lah gayane. Dilo, nah omongan tertata terus. Ambek wong sawangane ki napa sopan. Wis apik lah cara lahir apik. Ruhin beling, maca Mu'in yo ora iso. Nak mangan akeh bar ngorok. Bar iku angop, pokoke ngono lah. Pokoke gak jelas ngono. Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Ruhin gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nak ning Yogyakarta kompetisinya nggak kuat, dia ini pinginnya dagangan yang Papua. Paham ya? Betul, dia ke Papua. Badul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid. Karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh kan. Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter. Yaitu iso nyebar Islam ning Papua. Mustafa sing ditakdir pinter tapi bakatane wis selera, wis nafsu, ambisi jadi ketua organisasi. Lha iku sing kiai kudu mikir, sing ngaji sakniki kudu disaini Pangeran kudu mikir kemungkinan itu. Bahwa kita ini tetap bodoh. Coba saya itu betul, ini saya alami, saya itu punya santri. Banyak, saya mulai dulu di Sarang sudah ngajar, sekarang apalagi. Saya itu punya santri. Itu gobloknya bukan main. Sekolah ora tau munggah dulu. Aku dadi gurune teng Sarang yo rodok mangkel. Ora tau munggah, melarat bisa. Yo kriting kok urusan kriting. Wong yo kriting. Wireng pisan wah gitu. Oh sempurna, eleke sempurna. Yo kok goblok pisan, aku yo gumun, terang ganteng yo kok goblok bareng gitu. Yo melarat ya, yo melarate bareng. Artinya cara melarat kan guru mangkel yo sar atau salam templek, paham gitu. Orang melarate bareng, malah ngel-ngel wong kan. Walhasil santri yang pinter ini kadernya paling di organisasi. Mungkin sebagian ya hanya selera, bukan kebutuhan Islam. Yes, kasusnya sudah selera atau tomak. Yang santri saya ini kebetulan, saking misinya dia itu kerja illegal logging di Kalimantan, di pedalaman. Zaman itu tidak ada HP. Itu sering kirim surat saya. Karena dia itu tiap di tempat dia kerja illegal logging yang orang-orang tidak jelas, mulai yang sholat, yang nggak sholat, yang mabuk banyak. Tapi dia tetap bikin musola. Bikin musola gitu. Ya, sing sholat ya wong limo, kadang sing sholat itu maghrib tok, ana sing subuh tok. Pokoke limang wektu wong iku gonta-ganti, Gus. Nah, terus kalau Jumatan itu dia tanya saya itu karena kasus Jumat. Orangnya itu gak sampai 40, tapi nak tak jak duhur gak gelem. Alasannya wong Jumat Jumat kok duhur. Lah iya masuk akal alasannya wong piye to Jumat Jumat kok duhur. Nah Jumat ya Jumatan. Lah dekne ku cek eling zaman ngaji. Mas yo goblok lah kan yo krungu-krungu nak syarate Jumatan wong pira? 40. Akhirnya nyurati kula. Piye Gusti tak jak dhuwur gak gelem jaluke Jumatan padahal wonge mau 20. Yo Jumatan ae sing engko sing sowan Pangeran tanggung jawab aku. Soalnya umpamanya Jumat ya jenenge Jumatan. Maksudnya aku lah nak wong alim tenan. Maksudnya kula kan maca Madzhabul Arba'ah, nak cara madzhab Imam Malik 12 cukup, Ahmad bin Hanbal 6 cukup. Cara kula kitab kan mun nglothok cara. Mane dibantah amatir-amatir saya enteng lah. Gak, aku sing tanggung jawab. Ya pentingnya nganggo nama kula, ndekne anggere ana kiai utawa alumni senior ngloro, lha iki Jumatan wong nem. Dari Gus Bak mesti meneng, mikir. Mikir lah meriang tetep. Nah, ini cerita saja. Jangan-jangan santri-santri yang dibikin Allah ndak alim memang dipersiapkan untuk menyebarkan Islam di Papua, di Bali, dan di mana-mana. Sementara yang secara lain ditakdir alim, prestasinya sudah selera, ambisi ketua PBNU, ketua Muhammadiyah, mungkin yang jadi mufti, macam-macam. Yang nanti ujung-ujungnya selera ini kadang nggak jadi kebutuhan pokok nopo. Lha iku sing paling wedi. Mulane kula seneng Ruhin mbek Mustafa ya padha, senajan cara lahir soleh Mustafa. Soleh Imam Manggar, macam-macam. Ya jenggoten apik lah. Mbek kula nek salaman ya nyucup sakjane, kula ora mboten nate salaman jadi. Nah, makanya pentingnya baca tasbih di sini, kita ndak tahu. Wong kedonyan yo coba loro. Saya itu punya santri ini yang saya contohkan yang nyata-nyata. Namanya itu Rosidi, dulu ngaji sama saya. Itu orang Bali, Bali asli. Dia jadi orang alim sekarang, jadi kiai di Kalimantan. Ya gara-gara gitu. Biasanya orang Madura itu kan dagangan. Orang Madura, orang Medan, orang macam-macam dagangan. Dagangan di Bali. Ya sudah, karena dia sukses, ngajak pamannya, misanan, minduan, terus jadi komunitas. Lama-lama bikin masjid. Ini gue ngerti-ngerti angkatan masjid itu Gusis di pondok. Di situ kiri, di sarang, kadang di saya. Mbon ngerti-ngerti Islam menyebar ning Bali. Lagi-lagi tadi. Lah Madura bakul sate santi-santi pedutan mondokno Alfiah ya ora apal, wis pokoke ngaji ya ora mlaku, lam yajri ku cara pondok ora mlaku. Berhubung ora mlaku wis tau diri ra ngiyai bakul apa sate. Ya sudah gitu. Tapi skenario Allah sukses. Ternyata ini yang membawa Islam di Bali, di Irian Jaya, di macam-macam. Lagi-lagi yang alim bergelut, bertarung, ketua PCNU, ketua apa, kaitannya sudah selera. Nah, kita tidak pernah tahu. Lagi-lagi kita tidak pernah tahu. Apalagi di Indonesia, wong Gujarat kedunyan, wong Puncak kedunyan, saking kedunyane dagang itu Aceh, tok Pasai. Tapi membawa Islam dia, karena Muslim. Ngerti-ngerti, ya dakwah Islam, mbek dagang. Ngerti-ngerti ana Islam ning Pasai terus jadi kula sampeyan. Baru kae wong kedonyan. Terus saiki dadi kiai itu tak ada wong kedonyan. Kok Islam baru kae wong kedonyan, maksudnya baru kae sapa? Lah di sini ini pentingnya ulama. Ulama harus bersaksi bahwa kita ini bodoh. Allahumma firli jahli wa israfi wa qata'i wa amdi wa kullu dzalika indi. Jangan kira saya yang pede ini tidak merasa bodoh. Saya merasa bodoh. Cuma saya pede karena bersaksi, sedang bersaksi bahwa Allah itu maha luar biasa. Semua skenario Tuhan itu luar biasa. Makanya kena jadi kiai, anak santri alim dihormati, piye wae sing luwih alim. Tapi kowe aja ngilani nek iki sing luwih prospek kanggo Islam, iso wae gara-gara alim dia pikirannya sudah selera. Sing ra alim pikirane lugu, tapi dadi alatnya Allah menyebarkan apa? Islam. Lan kula sampai sekarang tuh masih cukup punya uang yang sering saya beli kitab-kitab kecil kayak akidah awam, kayak kitab-kitab doa. Itu kalau santri saya dari Dayak, saya punya santri juga di Dayak di Kalimantan, terus yang dari Papua kalau datang ke saya minta ijazah tak kasih. Nah, memang mereka butuh kiai Indo. Kenapa butuh kiai Indo itu tadi kan? Kalau ada pertanyaan fikih itu gobloknya itu kuman, memang nggak bisa. Ya. Mulane nak tak kandhani aku saiki ngerasa iku afdol kowe to. Mergo kowe dadi kiai ning pedalaman. Aku dadi kiai mulyane ra karuan. Mergo ning daerah Lasem, Sarang wong alim dihormati. Aku saiki mungkin derajatku dhuwur kowe. Mergo kowe buka Islam ning Papua. Ya tapi dekne cerita, tapi masalah iku agak ono jenengan nggih Mas. Kula niku hukum-hukum ora roblek. Lah jenengan ampun mati. Wong lan kula dadi wong alim ya ana banggane. Banggane ya wis dadi napa nggih, dadi jujukane wong paten-paten ngoten iki. Sing Islam ning pedalaman Papua, ning pedalaman Kalimantan melok ilegal apa? Logim. Kadang kita kok, Gus, jari ilegal logim cara negara haram. Sing tak pangan halal tau. Makome tidur kowe Allah. Sementing ra mbok demenan niku. Tapi ya wong diloroi serah kena. Negara ini ra roh. Dengar dadi ekstremis, gak dadi separatis. Jadi sampean kudu ngerti. Jadi dunya iku pokoke maca subhanallah, maha suci Pangeran. Kita ndak pernah tahu. Wes ora tau roh blas. Sing dikersakno Allah piye wis kita ndak pernah tahu. Wes pokoke urip iku wis maca la ilaha illallah subhanallah bihamdi. Lewat kalimat ini sak dunya direzekeni Allah. Kita wis ora roh maknane maha suci Allah iku piye ya ora roh. Pokoke roh iku pokoke Allah iku lakon ning dunya iku.